1.400.000 tak wae adah lawuh komplit bolo. Lah kaya apa barang iki Iki lho Mas. Nah, iki komplit pintu 6 bahane full kaca aluminium wis gawe roda. Lho. Wis ana rodone dadine mindah-mindah. Moning iki. Jurune ngene iki lho bolo. Kaya apa jenenge? Dhuwure 2 rak kaca, sing Yo. kene jek ning 1 rak kaca iki tremos mlebu ya, dhuwur. Jarake dawa. Berarti iki dalan lawuh kena iki ya? Ya kene kena nggih lawuh, kena nggih tremos air hangat. Masuk Iki iki. umpama lendereh ning dhuwur iki keduren, nang isor iki ya gak bakal gaduk setane dawa. Oh, Tremos alah. masuk. Lah sing sebelah kaya apa kuwi? Lah iki sing sebelah iki ada piring. Oh, ada piring. Ada piring, gelas, lah iki nek keranjang nggih nyimpen mangkok cek kena, mangkok baskom cilik kena. Lah iki kan kuncine apa, Kang? Ya nek kuncine komplit lah iki lho. Oh, Lho, lah nek iki. kuncine. Heeh. Lah iki ya ning kuncine dhuwur iki. Nah, wis komplit karo kunci. Heeh. 1.400.000 bolo. 1 juta. 1.400.000. Oh, alah. Lah iki minus sing itu lah, iki kombinasi silver karo hitam. Oh, pilihane akeh ya? Oke pilihane umpama njaluk aluminium silver kabeh, putih kabeh, pi ready yo kan. Iso ya? Iso. Bebas request ning ngene iki, bebas request, bebas custom. Nah, Oh, 1.400.000 kuwi gratis ongkir seluruh Jawa Timur, Jawa Tengah, Yogyakarta, Madura. Berarti katanya Solo iso ya? Ya iso no, gratis ongkos kirim bayare COD Heeh. setelah barang diterima. Cara pesennya langsung japri nomor pemesanan yang bawa bio profil Arthur Mebel aneng HTTP Wami didudul otomatis terhubung karo aku. Wes langsung digercep di check out kayak ini Oke. ini. Masuk Mas cocok ya. 1.400.000 kian.